Iya. Saiki arep tari Pudiastuti, Peksan Pudiastuti. Iki sing nari Mbak Kiting, Bu Kiting, terus Bu Irna, iki guru SMKI, terus Bu Diah. Bu Diah. Iki cah telu tok iki. Nggih. Oh iya monggo ya karo Bu Diah. Iki mergo katresnane karo Pak Gondol. Nggih. Dadi ora diitung tresno kuwi janjane ora njut nyenengi kudu lahir batin njut kaya bebojoan ki ora. Kowe teko nang nggone Pak Gondol kuwi tresno. Jenenge tresno kuwi ngono kuwi. Kae Mbak Kiting, Mbak Irna kuwi ora atine dadi yang kuwi ora. Ya mergo tresno njut dene kae Mbak Yumu kae yo Agnes kae yo penari nggawa anake digendong masih nabung kuwi ora do entuk apa-apa. Kuwi mergo tresno. Kok tak jelaske judule. Judule saiki apa to? Andini. Yo tuh, karepe apa? Lupa, Pak. Waduh, gak. Kok wacana sik Damar Andini. Kok tak cethake ya. Nggih. Saiki nonton Tari Pudiastuti. Napa, Pak? yo rek kleru meneh to. Ilate Baleni jol sih, kok nek ora bener. Yo, aku iki jan mbuh apa? Tari apa? Pudiastuti. Pudiastuti coba cepet. Pudiastuti. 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 Beksan Pudiastuti. Beksan Pudiastuti. Ya, sapa sing nari? Bu Kiting. Bu Kiting. Ya, Sugeng Amir Sani. Ya.
Tepuk tangan. Foto sik, foto sik. Foto sik dulu ya. Foto sik ya. Sama maju kene ini. Ya maju. Foto sik. Ya, ya, foto Mas Krisna. Ya, 1, 2, 3. Prabu Irna tengah.